rampung sepi ning ini sih. Jam 8 lho. Padahal bar bodo meneh. Wis. Monggo Pak No. Monggo. Kira jampirke. Nek ora ya wis. Ya wis rene. Bocah kok mlaku dhewe rene. Kancane aku ini. Ya, ngono to. Ana apa Pak No? Kok kon mampir ki? Lah, sapa sing kon mampir? Dinas sampean mau ngomong. Kok ora jampir ki to Pak No? Lah, makan kon mampir to Pak No. Ya aku lingguh kene no. Sampeyan ki jan wong tuwa ora cetha, mau kon mampir, baranu ngopo mampir? Ora cetha piye. Lah kowe tak jeluk mampir, kowe ya nyatane mampir tenan kok ngomong aja mampir iki kowe kleru. Saiki kowe lho kene, mangane kleru wae. Ini lho, cerak-cerak kene lho ngomong adoh-adoh kaya. Saiki kowe mampir arep ngopo? Jo kopi. Kowe ket gek ingin kopak kopi gek. Lah utang ndi ra nang apa? Saiki mangane kowe utang. Tak jelukke kopi ya. Ya. Kopi. Sini kopi. Kowe jane wong tuwa ora cetha tenan apa? Kopi kok dijeluki lho, apa ya teko dhewe. Lho kene iki wong tuwa apa iso. Ora percaya buktekno. Dalam 5 menit tidak sampai kopi akan datang. Oh iya, tak tandone. Yen teko tenan berarti sepi tenan kowe. Saiki kowe meremo sik. Ya. Ning tenanan lho. Tenan wis meremo sik. Ya. Tak ngurung teko aja mlek lho. Ya. Kopi. Ya, nanti tak panasi sih. Telu. Oke. Oh, hitam semua. Ya. Oke. Itu Mbak kopi telu. Ya Pak No ya. Cekel. Ya, nuwun lho. Cekel kopi ini. Iya. Tos. Panas sih Pak No. Seruput. Dodo ngarep. Kleru kuwi nggone kanca sebelah. Lah terus piye Pak No? Kali ini dodo ngarep. Pian. Ngono Pak No. Ya apa ya kena ning enak siji meneh. Apa Pak No? Dicoba ya gak penak banget. Cenan ya? Oke. Tengah. Betelu nyeruput ya. Iya. Dodo ngarep. Ya penak Pak No. Ya penak. Kane Wis no, tak wis no. wis tak Pak No. Sagane sampun cekap, kula tak pamit matur riyen. Ya wong tuwa mengestani muga lampahmu selamat lan Ya apa ya. amin. Ini ya diwangi ndonga ya Pak No menang. Sip. Penduyang. Sip. Tak matur riyen nggih. Tak santang. Simpang limo jaya sakti kowe sing paling katresnani kuyuk rukun ayam dadi siji aja nganti lali